sing lor segitu rutuh. Nah, sing tuane gede. Bapak tuane Raden. Sing waris lanang, sing waris wadon. Kira-kira nek sing rapi-rapi. Sing lanang sing wadon gede. Sing lor sewetan. Dile lanang usah bae maning mapoke ya. Waris lanang waris wadon gede. Keluarga sing Jumbangan, sing Bang Bata, sing Pelawat, sing Reca. Runtung pada main temuan. Kira-kira sing pernah kok. Nah, ayo miminci gede. Ayo waris lanang gede, waris wadon. Aku Ibu Suteri bareng Ibu Sunari sing di Taiwan. Ayo diwakilakan bae pokoknya karep main. Ayo rekan panitia gede. Oh. Mimi Yasmin aja kali Mimi Yasmin. Nah, Mimi Yasmin. Setelah teh Mimi Yasmin. Aku suruh Taiwan gede. Iya. Ayo nok persawe. Ya, kon buru piningan nanti. Oh, Mimi Yasmin, ajak kalian. Setul tua, setul nong. Si racak. Tua setul orang cuma dah. Kayaknya nyokinya aku parek. Oh, anak di waris maning baik. Seminggu please. Ayo. Saya larang serbator gede. Aja sampai lolos go pengarepan piringan. Wis kumpul. Iya. Oh, ayo sing kari-kari gede. Medane. Wong karang kendal. Paribawane. Wong karang kendal sing paling eman. Aduh wong karang kendal sing emang. Aduh sing duwe karang kendal. Bos gerabak. Bos gerabak. Aduh bos gerabak dewek. Minangka bos gerabak sing hormati. Bos gerabak dewek, bos gerabak emang. Mama Iwanda sing duwe bos Korea. Mama Iwanda sing duwe bos Korea. Iya disambung maning Mama Iwanda sing duwe bos Korea. Kapita. Oh, di dalamnya jalan awan lo sing bos Korea. Kejes, kamu udah kejes. Aduh nok kejes, kejes emang dewek sing paling sayang. Aduh nok kejes sing paling moral. Iya dengan bang Aus nok kejes paling moral. Menaden Mama Iwanda sing duwe Korea. Disambung maning karo bos gerabakan. Digerabak maning sing duwe jurnalis video shooting ala tobat sawerane mah ora aduh mah